melainkan hingga maut memisahkan mereka. Amin, amin ya rabbal alamin. Dan juga satu kehormatan Mayangkara Music Ambar bisa hadir di tengah-tengah masyarakat Sidodadi. Sekali lagi disampaikan terima kasih atas izin yang diberikan dari Satuan Pengamanan, Bapak Kepolisian dan juga TNI yang sedang bertugas. Disampaikan terima kasih atas kontribusinya agar Mayangkara bisa menyapa sederetan fans ambiarnya bareng si best singer woman termuda di Jawa Timur. Siapa lagi kalau bukan dia, ada Niken Salindri. Yuk, tiba saatnya yang ditunggu-tunggu. Baik itu yang ditunggu-tunggu dari teman-teman berdua, yang ditunggu-tunggu dari masyarakat Sidodadi. Dari tadi sore sudah diajakin foto, ya toh? Centil orangnya, cantik parasnya, merdu suaranya. Kita undang bersama-sama. Sudah kenal nopo dereng? Belum? Lah ini the best singer terbaik Jawa Timur loh ini Bapak. Kita undang untuk spesial perform bersama Mayangkara Music Ambyar. Kita sambut si cantik jelita Niken Salindri. The show starts in 3, 2, 1. Ladies and gentlemen, you ready? Kasih tepuk tangan yang meriah untuk hadirnya si cantik Niken Salindri. Tepuk tangannya mana Bapak Ibu?
Wow, luar biasa. Boleh minta tepuk tangannya kembali untuk Niken Salindri. Ini lagu yang paling ditakuti dari sekian banyak penyanyi. Terima Tapi kasih, dengan Mas Jagar. sangat indah dibawakan sama Dok Niken Salindri. Alhamdulillah. Saya terharu loh, Dek. Karena kalau kita itu menyanyi itu kita harus tahu dulu lagunya. Betul. Jadi kita itu harus tahu kisahnya di dalam lagu itu. Betul. Terus kita harus menghayati seolah-olah kita itu merasakan di dalam lagu itu. Dan kamu menjiwai ibu eneng kono lo sampai dlombok. Sampai enek sing nangis ya koyoke Mas. Aku dewi yang ngono lho, Dek. Sakne. Apa iki mau judulnya? Nirmala. Enggak loh. Nirmala itu diciptakan seorang ikan. Insan. Lah kok ikan gitu? Iya ikan enek Oh, insan. anu siluman berarti. Hah? Siluman. Lah kok ikan? Kan ikan enek Insane. insane. Oh. Heeh. Orang ngono judulnya ya. Lah kan Insan padha-padha manusia. nirmala, padha-padha nirmalane. Lah iki mau nirmala Jawa. Jawa. Lah sing diciptakan wi nirmala Dangdut. Udah, Melayu, lagu Melayu. Iya. Oke. Alhamdulillah Mas Jaka. Alhamdulillah Doniken. Kita bisa hadir di sini. Ini termasuk Blitar pelosok. Selatan, Blitar Selatan. Oh, Blitar Selatan. Sidik wae wis pantai iki. Oh. 5 kilo nggih Bapak Ibu? Pantai apa? Pinten kilo? 5 kilo nggih leres nggih. 5 kilo. Pantai apa? Pantai napa, Pak? Oh, Jolo Sutra. Kathah ulame nggih kathah. Lah jenenge laut yo akeh to. Ya berarti sesuk iso bablas ning pantai bae iki. Leres itu tanggapan lho sesuk. Ora sandi blong ae. Mbak Niken, Iya. satu kehormatan malam hari ini kita hadir Iya. di kediaman beliau Sahibul Aja Bapak Sutik sekeluarga. Iya. Dalam semarak pesta pernikahan sang putri tercinta ada Mbak Puja Kusumawati dan juga Mas Rio Jeffrianto. Iya, Piantune panggilannya lengkap. Mbak Puja. Panggilannya Mbak Puja sama Mas Rio. Oh ya, Mbak Puja dan juga Mas Rio semoga diberikan piye ya? Apa? Semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Semoga cepat diberi momongan. Amin. Semoga langgeng Amin. sampai akhir hayat hanya maut yang memisahkan. Amin. Semoga satu untuk semua. Selamanya. Nyapa to kok semua iki. Satu untuk selamanya. Lah kok semua iki? Iya, iya. Angkot apa piye iki? Donganipun kagem panjenenganipun Sahibul Aja Bapak Sutik napa, Dik? Ayo, Buat ya, Bapak Dik. Sutik ki, Bapak Mbak Puja. Nggih. Oh, Bapak Sutik semoga sehat selalu panjang umurnya. Awet leh ngomong anak putune. Terus? Wis pokoke rezekine kathah barokah turah-turah ora lokak ning malah Amin. kebak. Iya tadi. Iya. Sama ngendikane iki mau anu didangu Pak Sutik mengke dalu nyipeng riki, Dik. Ngoten to? Iya, Saman purun ora nyipeng kene? nyipengnya apa tuh Mas? Nginep kok kaya nyipeng kaya Nginep. Saman kok bingi nginep kene to? Lah apa dulur kok nginep? Lah Bang kita ora dulur. Lah sampean apa ora dianggap anak? Ora iki, Mas. Mosok to? Belas sih. Lah Lah mau biasanya dianggap anake disangoni lagi belas sih. Urung paling ya, urung paling urung. urung lho. Piyantune pundi to panjenenganipun Pak Sutik? Pak Sutik. Pak Sutik. Iki mesti jenenge Pak Sutikno. Ora enek none Oh, iki ora ora enek none. enek. Panjenengan Biasanya Sutik ning ki kene enek cetha none. wela-wela iki lho paring asma Pak Sutik ugi Ibu Sulika. Sing sampean dongane Pak Sutik Ibu Sulikae dereng lho, Bu Dik. Sulika ya wis padha ae muga-muga awet le ngomong anak putune wis ngono wae. Terus wis ngono to. pisane pisan. Ya Mugi-mugi. pisane muga-muga ya awet le ngomong anak putune wis kuwi mau lho Mas. Nggih, Wae. nggih sampun. Saiki sampean dangu warga masyarakat Sidodadi monggo Mbak Niken. Sugeng dalu buat ibu-ibu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Aduh nggak denger ini kupingku apa suaranya ya. Koyoke yang Lagi dong yang lebih semangat dong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillahirabbil alamin. Masih semangat? Masih semangat? Halo. Halo. Kok koyo teletabis ngono kata? Halo. Ayo kita membuat permainan. Apa permainane? Pokoknya deretanku tekan kene iki. Iki kita. Heeh. Sik. Di watese ndi? Kuncire kok tengah iki. Batese. Heeh. Batese. Lah. Kenapa ini panggungnya?
Mas Ora, Kru nyuwun tulung iki sampean Anjane solasi. ya roku ki lho Mas, rodok sumuk ngerti gak pupuku ndromos. Ya aja diungkapne. Batasku kene iki. terus. Kita tengah-tengah iki to. Heeh. Gak deh, batasku kene. Endi? Batasku tekan sekso kene, terus rono. Batasnya sampean kene. Lah iki lho pendukungmu akeh heram, lah pendukungku mek sak met iki ya kalah jelas e. Hah? Iki apa permainannya apa sih iki? Nyanyi banter-banteran. Yo, lagune napa? Ya sembarang, kita Balon- harus kreatif. Iya balon Kita kuadra harus 5 kreatif. ya Bu ya. Meletus balon hijau sing bengok dor banter dhewe sing menang ya toh. Ya ora. Lah piye? Kok lagune lagu zaman sekarang ae. Apa lagune? Ya mbah. Siapno Mas Kevin. Ayo. Pokok aku engko sebelah kene sampai tekan kene, sampean kono sampai sebelah kono ya. Kene ya. Ya. Kita nyulek kene. Ya ya. Ayo lagune apa? Kene melok ya Bu ya. Bu, Dan semangat kita nyanyi bareng-bareng ya. jenengan derekne Mbak Niken tuh. Halo. Loh, sing kene ya melok, sing kene iki masih bagianku melok. Halo. Halo. Coba nadanya D Mas D. Aku urung loh. Aku urung. Oh iya, ndang. Anu sponsorku. Dah, jajal. Bapak Ibu kula ada ditulung nggih. Jenengan kalah ning mriko nggih. Nggih. Halo. Oh, banter gunaku ora? Ayo. Kalah lho sama Aja niki. kalah. Kene iki luwih akeh lho. Oh. Suarane Pendukungku akeh iki masalah, Josis iki. weh. Ayo. Ora iso aku rene iki deloken dian ambek son iki. Ah, Sing banter. Piye? Sapira? Lagune piye tadi? Nanging apa ya Alah. Wis. bengal. Oh, kono semangat ya. Ayo, Mas Kevin nadaku, Mas Kevin. Mas Kevin nadaku sik. Iki aku tak ngecek iki wong kuwi. Mau wangsuli apa gak? Hah? Oh, tak kai kesempatan wangsulono sepindahan. Yo, aku sik neh iki Nah, berarti. aku wong Sing alah. banter. Ora ngerti kono ki ora ngerti lagune. Nanging apa Alah, ora ada wong ngene. Ye, isin aku. Oh, kapok ora we. Isin. Nah, piye? Tak kai kesempatan pisan kas. Ayo, ndang jajal. Ayo pisan kas. Oke. wong kok ngene kok di Oh, yo balik kan ke ya, Pak banter ya. iki. Saing ke yo. Oh, yo akeh bae ya. Oh, ya. Nah. Ta oh ya oh aku ya. Wah, yo penak iki. Mongsaku aku mencintaimu. Ndang bagianmu saiki. Ku berharap engkau mengerti di hati ini. Kuimu lho, pasukanmu lho. Ikan salindri. Alah gah tuwek. Tua aku nyapa. Aku mau angin ngene iki yo menolak untuk tua loh Ken. Kamu ngerti malam hari ini malam apa? Malam Jumat Kliwon. Salah. Apa? Malam hari ini kamu cantik. Agak malam hari ini tok kita ikat lahir. Oh iya ngono ta ya. Oh iya. Saiki Bu nek ditulung nggih, kula dibantu nggih. Sae kelas mawon. Mboten usah kedah kados Mbak Niken mboten. Namung kula sagete namung lagu cilik. Meletus balon hijau. Yo akeh aku to. Keh aku kan. Oh, kono mau sak mono kan sampe kok buri kan lho kan. Aku mek karo wong pawon iki lho. Meletus balon hijau. Piye? Saiki piye? Meletus balon hijau. Kuwi diwangi karo wong kuwe. Piye to kowe iki? Kene yo melu bengok lho iki mau. Gak iso mangga menang aku. Ayo, ya wis ganti lagu ae. Ayo. Ya wis tak nyanyi. Ayo, mohon mangga. Wayang Goro, Lagu musik. nyanyi apa? F. Ya.
kameranya ditokkan semua ya. Yang semangat dong. Gak suka aku mbak ibu-ibu. Niken Salindri. Aku Biasa. kenapa kalau aku habis nyanyi suka dikeplokin? Lho pancen apik tenan lho, Nduk. Karena itu membangun semangat aku. Bapak Ibu nedhi tulung jenengan keploke melih, Bu. Alah. Set. Bocah kok ya. Yuh. Gede ya, Nduk, cintamu ya. Hah? Gede ya cintane ya. Ya kak. Lelek ngene kan cilik, ngene tok. Oh lek ngene mini. Oh lek ngene gede. Kayak mbake iki lho, mbake mau yang ngene karo Dek Niken. Lho. Ya? Awas aja ngene. Keleke tulung. Spesial perform Negara Angin. Kok bajumu kali ini kok sama? Matching kan aku wis punya inisiatif ini lho karo sampean kan ketok kaya Mbak Manten karo Mas Manten umpamane digandengne kan dhewe wis kapelan ngono lho, Duk. Iya toh? Oh ngono. Lah kudune piye? Aku nganggo apa? Nyapa gak gawe pink? Nyapa kok terus ping iki? Ya ben Lho dikira sama kuli ya. agemane kaya ngene Mas. Lah nyapa iso ngupil iki lho. Gatel. Iki ning kamera kono ya ketok lho, Ken. Lah sampean nguping ngene kok Lah jari sapa gak ketok kan iki disyuting wong akeh. Ya aja ngono lho, Dek. Ya Allah Mas, gatel. Bapak Ibu ngaturaken sugeng tindak Mbak Niken panjenengan derekne niki keluarga besar dari Kaliwungu Binangun. Lho kok mesti ngono kuwi ta ya. Aku gak lho kok gawe klambi iki. Ya nyapa? Lah iki wis ana Kan iso apa iki? dipikura. Iso dipikura. Upil Niken Salindri. Oke, ngaturaken sugeng tindak untuk menderek pengiring temanten kagung dari kawasan Kaliwungu Binangun. Matur sembah nuwun mewakili saking panjenenganipun Bapak Sutik ugi Ibu Sulika ngaturaken sugeng tindak teriring ucapan jazakumullah khairan katsira. Semoga doa-doa dari panjenenganlah menghantarkan mempelai berdua. Apa? Iki lho benangmu dhewe lah kok. Masa alah. Laba-laba boleh iki lho benang klambimu dhewe iki lho padano. Ora enak iki lho masalah Niken keget-get titok. Lah kok iki ngono. Lah karo tak kira mau laba-laba kecil. Apa ya enek? Lah kok aku dicangkat laba-laba jadi Spiderman piye? Lah kayak wedok Spider Woman ngono ya. Lah iki lho kelet ning kene terus mau gendeng ning ndi apa gak ngetutne. Lah wong dasare benang. Ya, nggih matur sembah nuwun dua tembang spesialnya. Mbak Niken dipun wangsuli tembang malih napa mboten? Apa? Dipun wangsuli tembang malih napa mboten? Iya dong, mungkin Iya. permintaan dari ibu-ibu ada permintaan lagu apa? Anu ya didangu Mas Napa, Manten ya. Pak? Napa, Pak? Kasunyatan. Eh, Terus liane apa? lintune napa, Mbak? Napa, Mbak? Lestari. Lestari. Kasunyatan Terus, Lestari. terus apa nih Mas? Napa, Mbak? Bokong semok. Omong aku nyanyi kuwi. Bokong semok. Sing kono rong mau tekoni. Nggih, Bu Bapak, Ibu, kersa Mbak Niken nyekarmu napa? Napa? Aku dudu raja nduk niki sampe kamane iki lho, Nduk. Ya. Aku jujur aja piye? Sekedam nggih, Pak. Aku kelek nampani engko Mbak Niken nduk ndak kersa terus aku ya jumbo. Oh Mbak Afi sing nyanyi aku jujur aja. Wah. Iya, Oke, tampaknya Mas. ditampani ya. Iya. Nggih matur sembah nuwun. Terima kasih, Mugi lancar Pak. rezekine ya. Mas sinten iki paring asma? Mas Junet. Ya. Dunget. Liane kuwi apa jajale wonge nyuwun Lintune apa? napa Mas Junet? Napa lintune napa Mas Junet? Dudu rajane Mas Didi Kempot niku nggih. Oh ya. Ya engko digoleki ya, Dek. Dikulik dulu. Pun monggo dipinangkane Kang Budi sak kersane panjenengan Mbak Niken Salindri Ya. bersama Mayangkara Musik Ambiar Niken Salindri. Yo, bersama CM Musik. Nyanyi bareng-bareng ya Bu ya. Tapi lo sampean lo gak ngerti lagu iki lo lagu anyar. Nek caping gunung ngono ngerti paling yo. Ya.